Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berbagi sahabat Wiker from the Netherlands. Pada bulan Ramadan ini kita akan berbagi di wilayah Ponorogo, yaitu tepatnya di Desa Siwalan, Kecamatan Marak, Kabupaten Ponorogo, yaitu berbagi ke seorang nenek yang menderita penyakit tumor. Nenek ini bernama Nenek Kari. Nenek Kari ini tinggal seorang diri, dia tidak berkeluarga. Rumah ini adalah hasil peninggalan kedua orang tuanya dulu. Ikuti dan simak perjalanan kami ke rumah Nenek Kari. Mbak, Halo. kula nuwun, Mbak. Ya. Sini ya. Kula nuwun. Enggak. Mriki mawon, Mbak. Ya. Mriki. Nggih, Mbak. Daleme pundi, Mas? Kula jenengan nggih. Nggih. Sampeyan paring asma sinten? Nami kula Mbah Keri. Mbah Keri. Nggih. Nggih niku sakite napa, Mbah Keri? Sakit tumor. Sakit tumor. Nggih. Sampun usia pinten 3 taun? tahunan. Sampun 3 tahunan Nggih. awet sakniki Nggih, nggih. ngatalit. Kawet alit asline. Nggih. Terus akhirnya perubahannya Pun pripun? teng ibuke niku mesti tambakne teng Surabaya mriko ping kalih. Jane kalih Lek ibu. ngoperasi. Teng operasi. Nggih, gak Ping kula kalih. nanti mriko niku meh ninggal. Teng Surabaya nika. Nggih. Nggih terus Cocok niki kajeng ditambakne malah gek kula ki ngoten, Mas. Anu aku suka mbok aku lek wedi lek mati kula ki ngoten. Terus sak rene niki kampun ditinggal ibuke 2 tahun. Sampai teng griya niku kalih sinten? Piyambak. Piyambak. Lah Nggih. putra putri Mboten gadah. boten gadah nggih Mboten piyambak. simah, Mas. Oh, mboten Gak ada kula simah. keleh. Nggih, riyen niki peninggalane Mbok. mbok nggih, Mbok kalih griyane bapak. kalih bapak. Nggih. Ngoten. Niki nggih, niki sahabat Wiker, dia bernama Mbah Keri yang beralamatkan di Dukuh Siwalan, Nggih. Desa Siwalan RT 2 RW 02 Mlarak Kabupaten Ponorogo. Beliau menderita penyakit napa tumor nggih? Nggih tumor. Tumor sejak usia muda dan hidup seorang diri tanpa anak, tanpa keluarga. Ini rumah masih peninggalan dari orang tua beliau. Nggih. Jadi Tasik beliau Prabon, Mas niki. Tasik Prabon. Nggih. Untuk aktivitas saben dinten niku sampean napa, Mbah? Kerjanipun? Lek kriyen niku lek enten nggih Mas ya. Nggih. Enten nggih pedet brambang, nggih budal kacang, Budal cek kacang. Sak prene niku mboten nanten damelan. Sakniki mboten enten. Nggih mboten nanten nggih kula ki Nggih. namung pados kajeng, bubut-bubut, resik-resik ngoten sagete Mas. Nggih. Niki tasen napa tabe? Kalih tasen tasekan. Tebe tasene, lho kula mboten gadah tasan lho Mas. Lah, nggih. Nggih. Kayak niki cet niki kan kriyen omah mriki niku disukani kula. Cecak niki bedah rumah. Oh, niki saking bedah rumah nggih. Nggih, bedah rumah. Saking desa. Nggih saking desa bedah rumah niku. Kula ki namung nunggoni mboten asal benjing-benjing ki mboten cocok dhuwit kula ki mboten. Gadah niki lan jambak niku. Oh, niki sampun gadah niki tiyang sanes. Sudah tiyang sana sing ngoten Mas. Sampai sade ngoten. Mboten. Mboten. Kita Oh, nggih, dadine kula sam ki namung numpang Nggih, ngoten namung ngenggeni nunut, Mas. ngoten mawon teng mriki. Nggih. Anune istirahe ngoten Jane nggih. sing kriyen-kriyen niku semua pada sepuh Pak kula, mbok kula nggih kula. Sing Nggih. rupane namung kula, gek toyan niku kula sedhi tenggane tangga-tangga ngoten. Lek masalah toya niku sampean ndamel sumur bor napa Nah, mboten gadah kula nggih
lek Jawa damel masak, damel siram, ngoten gitu ya udan. Oh, toyo Jawa ini Nggih. Bu Keri ini mandinya masih pakai air hujan Nggih, karena ngoten tidak ada mboten gadah sumur di desa Gak Siwalan ini. mundhut mboten asa. Mboten mendut sumur mboten asal. Lah mengke apa metiga mboten Jawa ngenten pripun? Nggih, mendhet niku gedhe niku. Teng lepen to niku. Mboten ngene Pak Sawo. Oh, nggih nggih. Sedereke. Sederek niku mendete toyo ngoten. Nggih niki Mbah nggih. Niki anten titipan saking sederek londo. Nggih, matur suwun Saking Mas. matur suwun dulur londo. Matur suwun Mbak ya. Dulur londo mriku. Niki dulur londo. Nggih, saking sederek saking Belanda, Nederland, Londo niki we care from the Netherlands. Nggih. Nah. Kula matur suwun sama rezeki nyambut damel lancar nggih Mbak nggih. Nggih, nggih ngoten mawon. Saentawis niki sampun cekap kula tak badhe nglajengaken lampah rumiyin nggih. Matur suwun Mas Mugi-mugi nggih. saged diparingi kesehatan, Amin. panjang umur nggih. Amin. Kek Mas nggih Nggih. sehat, panjang Amin, umur. nggih, nggih muga-mugi Masalah rezeki berkah. kathah. Amin, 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 amin. Damel lancar nggih. Amin, nggih, nggih, nggih. Pareng kula tak matur suwun nggih. Nggih. Pareng riyen nggih. Nggih. Mugi-mugi berkah niki mangke di enten titipan ngoten Nggih, niku, amin. nggih. Kakak beradik ini bernama Arul serta Ara. Mereka tinggal di Desa Suren, Kecamatan Melarak, Kabupaten Ponorogo. Oh ya sobat, mereka berdua ini adalah anak yang berprestasi dan cerdas. Mereka mempunyai semangat yang luar biasa dan menjadi motivator bagi para anak-anak disabilitas. Bubar masa sekolah. Oh, bubar saking sekolah. Ya sekolahnya padha sama. Nggih, sami. Satu kelas. Nggih, Satu kelas. Oh niku wae anu Sekolah. nembe mantu sekolah. Siang mboten? alhamdulillah. Alhamdulillah jas semangat berarti san. Berarti tetap semangat ya. Anu dino napa anu? Nggih, full dong. Full ya? Full. Wah, jas. Jas. Nah, kani. Ranking berapa? Sekolahnya ranking berapa? Boten wonten pengumuman ranking. Oh, sakniki mboten enten ya pengumuman ranking. Boten kados riyen. Iya bener. Mboten kados riyen. Pialane akeh men, Dek. Piala lomba apa ya? Wonten cerdas cermat, wonten ngaji, niku kali gadah ya, Mbak. Oh, Mbak. Cerdas smart, ngaji. Wah, luar biasa. Lek enak fotone karo Pak Giri barang. Dan cerdas. Wis tapun kersane mriki mawon. Assalamualaikum. Nggih. Alhamdulillah. Adik Ara. Nggih, Iki Arul. Ara. Nggih. Nah, monggo Dik. Anu mriki gandeng Mas anu niki adike ya? Mas. Niki adik nggih. Niki sakniki niku ceritane kawet umur lahir niki, Bu. Nggih, Pak. Kawet lahir dene pun anu disabel ya, difabel lah. Tapi alhamdulillah diparingi cerdas-cerdas ganteng nggih. Alhamdulillah niku saged cerdas. Otake normal, cuman fisik ketok ngoten. Nggih. Solehah. Nggih. Niku wau siang nggih, Dek. Nggih. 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 Ini Dek, mungkin mau kula dapat titipan saking We Care from the Netherlands. Sedulur Londo. We Care from the Netherlands. Niki wau maringi titipan dumateng kalian berdua nggih. Niki mengke enten roti, enten beras, enten mie, enten minyak, enten kecap. Iki supaya ini untuk diberikan kepada adik Arul dan Ara. Niki Bu nggih, titipan saking sedulur Londo. Perjalanan berbagi terus kami lanjutkan
Setelah dari Kecamatan Larak kita menuju ke Kecamatan Bulung, yaitu di wilayah Hutan Kayu Putih, Desa Sukun, Kecamatan Bulung, Kabupaten Ponorogo, menuju ke rumah dua orang lansia ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paling asmo sampai sinten? Kula Mbah Jemitun. Mbak Jemitun. Teng griya kalih sinten? Paling yo kali. Kalih yoga nih. Nggih. Mbak sinten niku wau? Mbah Jemitun. Oh, Mbak Jemitun. Nggih. Kula jenengan. Niki wau dapat titipan dari sederek kondo. Kan diberikan panjenengan. Nggih. Nggih. Mugi-mugi saged berkah, barokah lan manfaat nggih kagem keluarga. Amin. Amin. Matur suwun dulur rondo. Nah, pripun? Matur suwun dulur. Matur nuwun dulur rondo. Matur suwun. Matur nuwun Mbah Jemitun. Diparingi Diparingi rezeki, rezeki, berkah, barokah. Amin. Ini Mbah Jemitun. Mbah Jemitun. Mbah Jemitun beralamatkan di Desa Sukun, Dukuh Sukun. Nggih. Tukun Tambak Sari Ngepos. Tukun Tambak Sari Ngepos, Bulung, Ponorogo, Indonesia. Terima kasih sahabat, kita akan menuju target selanjutnya. Semoga berkah, barokah. Amin. Masih di wilayah sementara Hutan Kayu Putih, kita berbagi ke rumah seorang nenek yang sudah lanjut usia. Dia hidup bersama anaknya. Berarti Bisa buat apa-apa konsumal bekerja ataupun semacam aktivitas lainnya, namun ada Nggih, saged. Kok karena ya masaknya? Nah, ngeten wis. Amin Pak nggih. Nggih, punten. Nggih. Nggih. Kersane maam, kersane dahat iki. Kula Lagi pundi Pak nggih? niki kula saking peduli teman Belanda. We care from the Netherlands. Jadi relawan saking Netherlands. Jadi wau kula sambang teng mriki. Nggih. Kemudian aku lapor iki. Derek, Oh, nggih, nggih. ini survei. Oh, jadi nggih. Oh, jadi nggih. Kula teng Nggih. nggih, kula Nggih. pamit. Nggih. Kula survei ningali Nggih, baik terus keadaan masih Nggih. ngoten niku kula Nggih. tilang-tilang ngoten. Nggih.
Gek, Mbak ini ki sakit napa? Sepuh no. Oh, nggih sepuh. Gek niki masih sing niku wau. Oh, nggih. Sahabat Wiker, saya berkunjung ke rumah Mbah Sinten. Mbah Lami. Mbah Lami, dia lansia sudah tua dan inilah kondisi dia mempunyai anak bersama anak laki-lakinya yang kondisinya mungkin gangguan mental. Dan Mbah Lami ini anaknya agak jauh, jadi ibu ini yang mewakili ponaan ini ya, ponaannya yang berusaha merawat beliau dan karena anaknya memang punya kondisi gangguan mental. Sahabat Wiker, hari ini di bulan Ramadan kita berbagi ke rumah Mbah Hemi. Semoga apa yang Anda berikan ini nanti menjadikan berkah, barokah dan manfaat kepada Mbah. Mbah niki saking Mboten anu lho, Mas. Wiker Mboten nggih. mireng, nggih. Wiker Belanda nggih. Nggih, saking Wiker niki memberikan sedikit amanah kepada Mbah Lami. sinten? Mbah Lami. Mbah Lami. Mugi-mugi saged manfaat. Niki mengke wonten roti, wonten wos, beras, minyak, kecap, mie, ugi gendis. Nggih, seketik Bu, mugi-mugi Mbah Lami. Nggih. Sabarga matur sembah nuwun sanget. Nggih. Paringi bantuan. nggih. Matur suwun derek londo ngoten. Nggih. Piripun? Matur suwun. Sederek londo. Sederek londo. Mugi-mugi berkah barokah. Berkah barokah. Nggih. Langgeng rezekine. Amin. Amin men nggih. Ngoten mawon nggih. Nggih. Santawis Nggih. kula badhe jawah matur suwun. Nggih, sami-sami Nggih, kula matur nggih. sembah nuwun nggih, Nggih. mangke Mbah Lami. Nyuwun sewu Pak Rego, badhe tanglet nggih. Panjenengan niku piling niki namine apa? Topeng monyet. Topeng monyet. Ngoten niku saking griya niku sampai jam pinten? Jam 6. Jam 6 enjing bidal. Nggih. Nggih, terus mantuke jam Kawan. sekawan. Pansonten nggih. Nggih. Ngoten niku penghasilannya sampean niku pripun kagem kehidupan sehari-hari ngoten niku? Seperti hari-hari ini kan pokoknya enggak. Nggih. Tapi nek Menuju sepi. Sepi yang menten niku dereng asal tanggapan. Dereng enten tanggapan ngoten nggih. Nggih. Terus niki monyete ngenten niki lek ngopeni ngoten niku makme pripun? Makme nggih sembarang makme nggih niku nggih kula petane kates nggih roti. Kates roti nggih perawatane pokoke dijagi nggih. Nggih. Perawatane niki. Kerawatane anu kera ngoten niku. Makme roti ngoten. Ngoten niku makme. Oh, nggih makme roti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Wiker dari Belanda. Kali ini saya tadi pas jalan-jalan atau mau menuju ke target untuk memberikan bantuan ini, untuk menyalurkan bantuan dari Wiker. Ternyata saya melihat di jalan ada Pak Rebo, jumpa dengan Pak Rebo, seorang kerjanya ini adalah topeng monyet ya, membawakan atau nggih Pak, namine napa Pak Rebo niki? Dino anune topeng monyet nggih. Nggih, Pak Rebo asalipun saking Madiun nggih. Nggih, tadi sudah saya wawancarai Pak Rebo ini dari Madiun, jadi kadang jalan kaki, kadang kalau ada upah, nanti kalau ada orang yang nanggap topeng monyetnya ini ya
nanti bisa untuk belanja, untuk keperluan sehari-hari. Tapi jika tidak ada, nanti ya mungkin masih nginep, pulang besok ataupun pulang lusa. Ini bagaimana Pak? Sebut ceritanya, profesinya sebagai topeng monyet ini dulu-dulunya. Anu nggih keliling di budi-budi itu. Nggih, keliling. Beriku mungkin Singosaren. Milan mungkin Bayu Dono, Milan Konten, Purwo niku. Wis niki setiap hari nggih. Nggih. Sambat setiap hari. Oke niki Pak, niki pikanto anu saking anu nggih. Nggih. Sederek We Care from the Netherlands. Mugi-mugi sakedik niki saged mbantu, saged manfaat lan berkah kagem panjenengan lan keluarga panjenengan. Mugi-mugi selalu diberikan kesehatan selalu sampean nggih. Anggenipun pados nakah daging keluarga. Terima kasih dari sahabat We Care atas sumbangsihnya. Semoga apa yang Anda berikan ini bermanfaat, berkah dan barokah. Terima kasih. Kita menuju ke daerah selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.